Soalnya si jin iki tukang fitness, tukang goyang aerobik. Apa? Nah jatuh gede ngatanya piayanya lincah sekali kok tenan. Apa harus jaluk gendong? Oh rasa, gendong aku ndak malah kualat. Aku ingin gendong uang itu, aku saya ketewa. Aja gendong aku ini piayanya medeni. Nanya apa? Sekali gendong ini nanti ada sebab dan akibatnya. Sebab? Fatal. Apa? Sebab? Meteng gendong aku. Betul karo unceknya kan ora gatuk kan di lembu sekilan. Lurung karuan lho mas, malah mentes kono lho. Oh iya, dia pengen suki jambo gendong. Oh malah, cocok gendongnya wong lanang. Kuwi wajib di gendong kok are gendongnya wong lanang kuarat. Pamundutane Pak Wiji loro ati loro. Lajeng Pak Salepo memanikmu. Ya, memanikmu manut sampean. Memanikmu sik, ya ora apa-apa. Ya, yus. Langsung gecek seragenan, margo iki MP3 langsung. Margo iki digiarke langsung live streaming. Jadi rasa kakan wicara yang cucuk sing nyambut gawe sing nyewa syuting Yunani yang di streaming ada Mas Didi, iya. Mas Uncek delok ning kono kuwi. Oh ada. Oke oke. Gimana? Komentarnya gimana Dek Lia? Bagus bagus. Komentare kok aku ora dijak. Wah. Aku larang kok. Monggo mamanikmu kanca-kanca diados. Sesarangan paguyuban campur sari Lestu Laras Kadoan sawan sama Belali Yunani Hade Mulih Wisen Video Shooting Nathan Kantun Dinasti Pakarsangan BBE Sound System. Hiyo mong sliramu kan dadi mani e kalbu tanpa beda pindho retno kakaton marelo lelo lalong pawelengku dia tansah eling nadyan ato ning nyatani sliramu
rani hati hati tapi wes rapi so ditambah. Liramu cecer cewek Andom Tresno Andom Tresno umbar nafsu ne asmoro lali aku lali aku yen ya kok lali yo wis milio Tresno aku apa dhewek rasa tresno siram ora bisa jaga ora dandang tek dandang jane dandang dibae dandang apa dheweke dandang tumpaki tumpaki elia dina dina rasa tresno siram ora bisa jaga sesuwun tinggal lo paringo eling eling marang keluarga tansah mandi ayam tentrem pangajak rino lan bengi bola bali mbok aja larane ati gane bisa kan wow. Bali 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 mas matur nuwun oh alah mas mas oh. Iki sing ngendang antar antar ngendi to iki sing ngendang ke anggere antar provinsi pancen elok nggih pancenipun jam 12 kirang sedasa menit gangsal menit margi nyambut damel menika nek nerak paugeraning wanci wancing yang dibutuhkan tepakan agomo kirang prayoga.